Ah, majuane Mbak, gak apa-apa. Sing arep ben ketok. Maju apa tak buri? Makane buri ae nggih. Sukangan mesane kali seni jaringan campur sari. Kartika Budaya. Budaya ingkang dibikin Bapak Wahyudi. Nggih. Iki acarane napa, Bu? Nyunate Bapak tuan rumah. Sing di sing sunat aku delok. Nanti kok sing jenggoten putih nika. Sing pundi to? Bapak sing jenggoten putih niku lho. Nika Pak. Sing motor-motoran niku sunate. Tangane kan apa, Pak? Oh, niku sing sunat. Oh nggih. Sunat Pak, kepok. jenengan mboten Pak, Bu. Lah niku bapake ngaten iki lho. Lah. Lah niku. Lah sing sunat ya kuwi. Yo. Dia langsung ngalih langsung. Ora, kae lo sing sunat. Oh, kae ketok. Oh, ditukune fotone. Ya, ben ketok. Lah, Pak, hati-hati, Pak. Dek kesandung lah. Wih. Oh, Dek Arvino, selamat melihat dan menikmati bentuk baru. Tak kira baik kae sisi mata. Boten. Pak, Bu, tuan rumah sampean gak pengen salaman karo dancer terkenal. Lah, monggo Bu, salaman riyen Bu, mboten napa-napa. Heeh. Nah, kalau sang sini-sini Bu, biasa iki ngisi-sini gitu. Heeh. Iki M-nya apa, Bang? Menyonyo. Oh, menyono. Ah. Ya, jujur walik ora Saya apa-apa. mriki dongkel meja korban. Oke. Bapak Ibu tuan rumah badhe ngersakaken lelagon napa monggo katuran. Kuwi lho ibu sing jubapani reng lho, mrene bae wau. Lah, sing senyum. Tak sogok. Sogok keri-keri. Film aku. Koploan, Mbak. Piye, Mbak? Wes iki, Cul. Oh, lagi kowe. Acur. Monggo Bapak Ibu tuan rumah nyola apa? Spesial iki Bu. Karo Turun taruhan tadi Bapak Ibu tuan rumah lho kanggo nyanyi sing enak-enak. Balik, hah? Podo. Iku piro. Ini. Piro. Paham aku. Dia ya. Kaya Nyawer diutang yo iki. saya sama nanya sama Pak Sambong. Boleh iso ora ono aku ya. Yang urung sing weru kelire donya Indah awak iso sing ambiriko sing cakep rasane urip soniki dong sing sesandingan gareng riko. Sudah bisa Kok kalap apa sama lu? Kok kalap? Kan lu sih mau pot. Oh, terkenal. sing weru dimetunyo awak iso sing ambiriko sing cakep rasane urip soniki sing sesandingan Riko.
mau kita goyang bareng yuk. Anake sapa mbok gondol balik ki lho. Ora milu gawe bareng kok yak-yakan. Iya, bisa tak gaekne. Ora dadi. Sapa mau masih njaluk kari cerita, Mbak E? Heeh. Gimana ya, Mbak ya? Heeh. Monggo cari cerita. Pak E, enggak menene to, Pak. Sesuk wis gak enek lho sampean kok betul. Lah, ayo to Bu ndang. Insyaallah lek nyawa tandake ya Pak rezekine tambah akeh. Nanti kita ngapusi, Pak. Amin. Tadi selalu Kok keri-keri. sampe laliane jaranan iki lho ngundang Mbak Meli lho 1 juta. Lah, Lah iya ta. iki mumpung enek murah meriah iki yo. Mumpung enek ning kene. Apa rasa 1 juta wis. apa meneh ngundang Mbak Dwi lebih 5 juta. Sak jangere maksudnya. Saja ngere. Heeh. Monggo kari cerita nih kok nggih. Iya sok keri-keri yo. Aduh. Koyo iki sing bisa nerimo aku kudu yekso putus lo Asik. Ayo goyang. Yo yo. Asik. Nah, ibu tuan rumah teko iki. Ayo goyang, Mbak. Asik. Gas. Gas. Mbak DP, ide kami sih dong lagu apa? Iya, kawin.
ya Mas. Oh, gak njaluk lagu. Ayo Mbak Meli. Ayo Mbak Meli, artis Banyuwangi tadi. Kudu Mas. Kok sih Mas baru Herman, aku oke. dirasani gandrone kok ora tek goyang to. Lah. Aku YouTuber, bisa oleh macake gandro. Oh, lah kuwi. Seneni kok aku. Seneni nganu wong hiburan dah. Oh, Sing penting iya. sopan nggih. Monggo. Mau gak assalamualaikum toh? Assalamualaikum Bapak Ibu dan masyarakat Tojo. Waalaikumsalam. Hindu to nang kene. Akeh Hindune, akeh Bundane, akeh Kristene. Campur ya. Om Swastiastu, namo budaya. Ya, shalom, shalom, shalom. Ya, oke. Halo Bapak, halo Ibu, halo Mas. Ya Allah senyummu loh Mas manis ya. Rob. Oh. Ki bapake ben ngidam apa mak ayo. Jam sorry. Iki untuk ikan rapati wedok to, Mas. Untuk ya. Kalau wedok gampang meteng. Alah anake brodol kabeh. Oh ya Mas. Iki Mbak, napa? Ayo monggo Mbak. Sing buri yo lagu apa? Napa Mbak? Bu. Hah? Kandang kiwa. Iya. Halo Mas. Halo Mangku. Loh, rene Ya. nang kudune. Apa pemudane wanine ndelik iki ra wani maju. Rugi. Sampeyan kok lek nyawet dhewe sepikir remelin geng lho. Ya. Kena ge bahan. Lagi. Halo Le. Ya Allah, bolokku le.